ginambareng tanah Jawa kendhat pepalang kang dumadi wali songo jembatani donga lawan kadek dayat barak warga bebarengan wali songo kasebat Senyoto jo
tong saged mong lunga sapa upados kakupo jiwa bilangipun sedaya kang samya preka ampun kangen sami ngolong mereka anajan kula rupa nanging tagase aja dira najan rupa kula amedeni nanging tasih golongane sani sayaki sawasani alapai kesenian warna-warni bilangipun sedaya kang samya preka ampun kangen sami ngolong mereka anajan kula rupa nanging tagase aja dira najan rupa kula amedeni nanging tasih golongane santri sayaki sawasami alapai kesenian warna-warni sampun cekap kadados satur kawula mugi samya sekecan manggayuh sedaya sinapi priksa kawula kang rupane padha-padha. Aku lan sliramu kaya langit karo bumi bakal sesandeng kaya sing neng ngangen iki udan sing ngancani lara neneng jero ati mergo kowe lan aku sing ra iso nyawiji Eling aku sakalingan nalikane wingi sesandingan lunga bareng cecer kekocekan jebul kabeh mung tandha kelangan tresnaku mung siji kanggo awakmu tresnaku mung siji kanggo sliramu ora bisa lali ning ati iki mung sliramu sing dadi bocah ning ati
Dua lagu tonggo takdirke opo kabeh iki jan wis dalane ora bisa dicoba tresnane iki rasa tresno iki ora bakal dadi siji ayo bro aku lan sliramu kaya langit karo bumi ra bakal sesanding kaya sing nyanyi iki udan sing ngancani lara neneng jero ati mergo kowe lan aku sing ora bisa nyawiji eling aku sakelingan kali-kali wingi bisa sesandingan saya bareng jajar kegocengan jambul kabeh among tandha tresnaku siji kanggo awakmu tresnaku wong siji kanggo sliramu iso awine iki wong sliramu sing dadi pujane ngati aku lan sliramu kaya langit karo bumi ora bakal sesanding kaya seneng ngangani udan sing ngancani lara ning jero ati mergo kowe lan aku ora bisa nyawiji aku sekelingan nalikane wingi isih sesanding sakno karang jejer kegocekan jebol kabeh mung kondo pada bulan roja bulan yang besar sekali itu kewajiban omatis selama peringati karena waktu ini jatuh merot kanjeng Nabi karena waktu ini jatuh merot kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa ali wa sahbihi maka mari kita bersama diperingati maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda serta pemudi jika tidak hormat akan dapat kodok besi jika tidak hormat akan dapat kodok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci maka mari kita bersama peringati maka
kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda serta pemudi nata ingkang ganti lagu baru pesta ayo kanca enggal ganti lagu baru sebab wis mangsane barisan kita kang maju kados sampun cekap kang kados atur kawula kados sampun cekap kang dados atur kawula kula badhe gantos critane urip ning donya pramila yen lapat nyuwun gungeng pangarsama pramila yen lepat nyuwun gungeng pangarsama sedaya prakanca muda-mudi gayam giri purna Krambil kadek kakondel wite rasa pangrasa gancang dadi yo wis pilih banyu saking angin tibang ketok lumepak nang pakon anut nyeplok lelakon ngurip cuma plok rasa hatiku selakane manungsa apaan papan sak solabawane sore rino sabangine acur acet brebes pilih banyu saking langit tibang ketok lumepak nang pakon anut nyeplok lelakon ngurip cuma plok rasa hatiku Chandrane Kumar
saking langit dipangkat lumambah ing pangkon anot nyemplung lakon ngaurep tumambang rasa atiku sandrane wong langit ing tlokoner Allah sandrane ku nembang ing sandang atur para kanca atur babagya dumateng para rawa sedaya mangkon nuwun saterawanya ing pakempalan dalu punika mugi Allah kang kuwasa karasa paring nugroho atur para kanca atur babagya ing bapak ibu sedaya kana mau pikiran tenaga sarta kelawan jiwa raga mugi Allah kang maha kuwasa karasa paring kita sesuwun dumateng pangeran saged tetepana ing kewajiban dene dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang tetes utusan keutus dening pangeran atur para kanca atur babagya bapak ibu sedaya derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang tetes utusan keutus dening pangeran aku sing duweni wis cukup lalekno dipakatimu
dipaksa Atiku toyo yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ora gampang nopo lelakoni aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno ayo kowe asmane kok iya ayo Pak Ketu aku rananaku yen ninggal kesliramu ayo Bi nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa penyunanmu muga kowe enggal ento Rungokno hatiku ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Ayo, Pak Guru. Gampang Singkat, Pak Guru. Makarono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup pelalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora bisa dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake